Yuk, arek. Sampun to, Mas. Wis to. Kok yo percaya ae. Apa to sing ora percaya cah kuwi? Aku kadung percaya loh. Eh. Yuk, arek. So. Kok yo percaya ae. Apa to sing ora percaya cah kuwi? Aku kadung percaya loh. Nggih. Ayo. Ojo lali walengmu uga banget kapas janji-janjimu aku kang semanyo satu tak ada bisa Askabara. semua
biasa. Alhamdulillah pamundhutipun Yang Put Nggih sampun kasembatan kalaksana. Mas Akbar Mbak Diger. dalem. Kalau wau sampun nampik cecala saking panjenenganipun Bu Suwarti Ya. Suwarti. Ya. Pilih panjenenganipun badhe kersa minggah panggung kalian ingkang putra putrinipun. Ya, biar nanti menyawer Mas Lindro dan Mbak Diger. Betul. Tambahan. Loh, Mas Lendro ora oleh. Ora itu toh? Lah entuk mong Bunda Endah wis ngomong aku. Oh, nggih. Mas Lendro ora oleh. Bu Endah ngendika karo sampean. Iya mau ngobrol ning ngarep Wah, Pak Bu Endah, Bu anu Eyang Uti males ngendika. Yang Put mong wis bisik-bisik aku mandek ning ngarep. Anu ya engko sangune sampean gawe sampean nae Mas Lendro ora usah. Mas Agung malah sing ngendika iki. Berarti nek. Coba urut lah. Monggo. Monggo yang uti kalian Mbak Bu Indah, Nggih. aturan minggah wonten Monggo Yang panggung Put. nyanyi-nyanyi bersama di panggung Astabrata. Bunda Endah wau panjenengane pamer bojo. Oh siap.